Ya sepiring swasana mara tresna kembali terus atur babu kalu mantar kadang-kadang mara tresna. Yo Mbak Tiwi siap. Tresno engko sak pupuh bablas sowan ngarepe anu Mbak Tiwi kalih Mas Tony. Ya. Nggih. Yo, masukin, Dik. Pancen iso kalengan Inpar ngopar jalur kurang kok piye? Enggak usah kayak gitu. Masa minta kurang? Pas iki yo. Apa kowe ra kelingan? Terima kasih Mbak Tiwi.
Yo bersama dengan Evani Ratnasari Asik Para tresno. Anggitan Mas Sanyoto Landia. Salamkan untuk Anda semuanya. Saben kunyawan fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning kedhong apa masuk Saniki adoh papane antuk kabar kepiye Mana di mana aku tansah ngantuk muga liya dina bisa ketemu pancen kudu takoni yen tresno kan kudu duweni pancen apa jroning ati nanging aku kudu tak lakoni. Oke Pak, kami lagi nyanyi ya Pak. Nggih, Nanti minta dangdut ibunya. Siap, Nanti nggih. lagunya apa santai Pak. Oke, nggih. Bapak asli dari mana? Bapak Lurah. Pak Lurah dari Tegal. Ya Oh Allah. ya. Bapak siapa namanya? Untung Basuki. Bapak Untung Basuki Ya Allah, Pak ngersaki Lurah. dangdut. Sehat nggih. selalu ya Pak ya. Ini kok pakai duit? Bapak Lurahnya di sana, Mas. Oh, nggih. Ini Nggih. ngapain pakai duit barang dadan. Iya, udah tenang aja. Aku ora pena loh. Kayak kue. Matur suwun lho Pak. Nggih. Siap Pak Nggih. Untung ya Pak nggih. Mpun, Pak, ayo jering. Nggih. Pak Lurah Lurah Semboja, Pak Semboja. Untung Basuki nanti dimohon untuk ke depan ya Pak ya. Mohon nyanyi. Oke. Panyuwunku pring sliramu rana sing ati lewatangin wanci dalu aku titip salam kangen Sopo, jos, jos. Moro Tresno. Hey.
jroning ati ananging piye kudu tak lakoni. Sing hae sapa Mas? Masno. Masno. Masno sing duwe son iki lho. Tenan apa ora? Padahal ra ngerti lagu iki ya. Lah. Wong anake meneng kok. Kuwi madeng porong tekoni madeng Mas meneng ae. Heeh. Ora kaya kowe ya Mas. Aku sensitif no. Oh, sensitif toh. Heeh. Heeh. Sefrekuensi aku. Lah. Yo sing sabar ya Mas. Ya, Aku lho ngomong jenengan tenan iki lho. Aku sing ngomong kowe kok. Kualek lho. Kowe ati karo ragil kuwi sing ngomong sapa? Iya. Leh ku Pak Lurah. sabar. Panyuwunku mringes sliramu sembah nuwun Kang Mas, salam kangen sampun. Monggo Depa kebareng Ju menang. Oe oh ao ah oe dua lolo oe ala o timun sing garane ayo ngopi bareng-bareng. Sowan mupo sisa-sisa merauke nih. Iya yo Mas. Dora Arjo ya cengepa tak kangen iri nolan wengi wong ayu kek kepiye Pak war tamu diajenge Pak Dalem Kang. sauntara sliramu tak upadi tak goleki nganti ning ngisor-ngisore trembesi ngisor-ngisore wit ngisor surgot wong ayu jebul ning kene wong Jane ayu jenengan goleki apa to Mas? Tekan ngisor-ngisor trembesi bareng. isor wit isor ana ngisor tenda ora ana ngisor got yo ora ana wong ayu Padake aku kimi-kimos apa piye to? ora iki mos ning tikus wong ayu Dalem Kang. kangenku marang sliramu nganti ra iso tak umpamake wong ayu rekmamu cemeng keladuk wilis alismu nanggal sepisan mripatmu wong ayu bayo Acen blarak sempal jenengan. Gak apa-apa Mas. Jenengan ki wong lanang lamis. lamis piye wong ayu aja gawe kelong diajenge Pak Nggih Kang. tresnaku marang sliramu sundul tenganing langit wong ayu bebasan ora iso tak umpamane waton sliramu ora ngersake lintang lan rembulan mudhun ngersake apa tak pinangkani wong ayu 1000 wong lanang sing tak temokke Kang Mas. kaya ngene iki Kabeh amung lamis apik ngarepe. beda Kaya aku jenengan niku.
Aku beda wae koteka barang. Bar kok merah ya, kok koteka barang. Pun kakang nandang. Oh yo. Diajeng Pak. Kula diajeng napa dia? Diajeng. Jenengan kok lambe rusak lho, Mas. Diajeng maksud dia. Ya sepurane Kang Mas nek kupingku rada suwe. Aku ki muni diajeng. Sing kleru iku iki sapa, Mas? Mike pono. Lehku cetha lho diajeng kok. Aku Bareng mikir aku lho jenengan nyelok aku kaya ngono aku makser. Makser. Ngono lho, Mas. Buk balekke urung nilai ST. Utang piro, Es? Loro ya. Tartamtu tak kuning bangkaimu wong ayu nawon das wong ayu Kang Mas Bokel bokel ning kene nih bokel kok ning got nih eling kowe iki ketoke kegawan kok kono nih nyapa Mas kowe ning panggung aku cek klebon Mas lho iso nih eling nih Bokel sing rupane kaya sing lambene monco tulung iki Kok kopi rauke. Kok banget nih. Aku ning kene wong ayu. Oh nggih. Sliramu arep ngersake apa? Kula ajeng ngersake. Ajeng kok ajeng. Lah Ajeng. Ajeng, Mas. Ajeng. Ajeng. Kuping, Mas, kuping. Mbok kuping ki aja mbok go cantelan ae to, Mas. Aku ngersake apa, Mas? Arep ngersake apa wong ayu? Pipo, Mas. Pipo, yang mau pipo tak tumbaske sing dawa sing cendhek. Sing dawa, Mas. Dawa pirang meter wong ayu? Sing ana ukirane, Mas. Oke, baik. Yen mung trimo pipo tak pinangkani. Ana maneh wong ayu. Pipo sing iso modot, Mas. Pipo apa? Pipo iso modot. Angel ta jenengan ngono kok ya ndadak nawak-nawake aku barang. Nyuwune apa? Yen wong pipo iso modot tak tumbaske wong ayu. Apa meneh penjalukanmu? Kurep kuwi Mas, nggo cekelan Mas. Oh ya. Cekelan. Lega no padha wong ayu. Kuwi sinom napa wau? Sinom nyamat. Nyamat. Kidung Srina Tokasmaran
manise gugah ati kabeh sinah wanging netra suwe-suwe haratane loro brangti solae ketaman woyo ora ana usata bejo ingkang andar beni Nimas ayu nyoto kang karya kasmaran Slagane ratna pengasih yen dina Sarawa lirik senadyan amung prasaja nanging bisa nuju prana gunung tanpa kuna jroning gandrung terus ambaro Nobody
Sisa-sisa merauke. Rina wengi mung tansah ngenteni lir hangranto sela kang kumambang miang palwaka pusi leme rino pantaring dalu ya mung aku tansah ngeteni rino tan kober nada ratri datan prasasat nandang kunjono datan jenatan kepenak ambentusi enget marang sang tak anteni Ya apa-apa ki nganggo bojo kemrungsung ana ki lho senengane kesusu. lah Mbok kesikut ngono. bukane iki celuk nek bar bawa ya Yo kosek, yo Ini nonton kahanan buri. peraturan Mas. internasional Lah iya. Elok men saiki duwe aturan barang ya. Lah, iya. Sampun Mas Enggi Yo beda wong duwe cekelan kok ya. tak anteni timbuling sela latin silamek prau kapus meh wae rasaku arep mopos kecewane wong manis
uripku lengsing selo langking silaming prau hapus meh wae rasaku arep muput kocewane wong manis toh pamane adoh sesawangan nanging tansah tur sumandhin nek dandan iki sisan ngono lho wayah di syuting dibenekke ae Yo pene Thomas, wong jenenge yo kendor lho. Benake ndang. apa meleset to wong wong kok nyambut gawe kok bolak-balik benekke ae ayo Hangan teni nimbul was sarja nadyan bisa itu karapku satyaku tanpa jemu sembah nuwun dumateng kadang-kadang campur sari mara tresna muntaping prawatya pala cinandra lir caloniding tambur peri mawurahan siyaka hanggelar baris kerehang gekirisi suarane bendhe mangungkung ngumandang antariksa para puta nyungklang kirik samapta prajurit ngayahi karya sigra bidal sang ya prawadya bala gumuruh rame suarane yayah jaranan barong candrane
Penyanyi leto ayu-ayu toh. Hei, maju toh. Ayo cok, ayo cok, maju cok.
bojo sing dadi MC. Ora ana tempe ala rama-rama jaluk madang lawa tahu jaluk madang lawa tahu ya rama golek bojo sing kaya aku. Gendro mangku-mangku mangungkung kanduan rimang pengendangnya kesel saya mbahmu diingin prei kok saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh pindi sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, lumeberipun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi Campursari. Ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang Campursari Mara Tresna Sukawati. Ingkang kala wesang kapunggel sak petawis wekdal amargi tuwa panji salat magrib dalah salat isya sak menika. Kadang-kadang Campursari Mara Tresna Sukawati badhe jumeneng malih nglajengaken anggenipun cas lelipur dumateng keluarga agung Bapak Rayes Suhiton utawi Mas Toni, dalasan Ibu Dewi Pratiwi utawi Mbak Tiwi ingkang sampun kepareng islamaken putra kinasih jeneng menika Bagus Dafa Ahmad Pangesti Mugio
putra ingkang sampun dipun khitan dados putra ingkang soleh, putra ingkang solehah, putra ingkang tansah migunani tumrap nusa bangsa lan agamanipun lan tansah ngabekti dhumateng tiyang sepahipun. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak ibu ingkang satu kinurmatan, tasih siningkuyung kadang-kadang cerah foto ugi ala kalin audio sampun wendang kadang mara tresna hanganti Swarawati cacah sekawan. Kala wasian sampun kawula tepangaken setunggal pokok sawiji, mbok bilih bapak ibu ingkang nembe katampen rawuh dereng tepang kawula tepangaken malih. Kami perkenalkan artis-artis yang mendukung Mara Tresna kesempatan kali ini. Didukung artis kelahiran Kota Magetan, hijrah wonten ing Sragen, beli rumah RSSSS. Rumah sangat sederhana, sepi sekali. Swanipun Dayung Fani Ratnasari Bogelwati. Wilujeng siang Cahayu. Wilujeng dalu. Wilujeng. Oh, wilujeng dalu. Awit mau sang perkara diajeng, wilujeng kok ora cetha lho iki. Diawen diajeng ya diajeng. Wilujeng ya wilujeng. Apa kowe iki nyate bindeng apa pilek apa piye? Aku ora kleru, Mas. Kleru neh to aku. Wilujeng. Oh, wilujeng. Lah mau munine apa? Wilujeng kok. Lah kupingmu. Ketoke kupingmu kuwi sing perkara iki. Nganggo kontrol mulane. Nggih, niki salah setunggalipun artis ingkang hijrah wonten ing Sragen. DP 10 yuta. Setoran 1.50.000. 15 tahun tengah tuwek we. Ya, gak popo Mas. Nek ora ngono ya ora numpuk kok. Lehmu nyanyi kuwi. Ning kono anggotane yo marai anu tenang kok. Ya selain kuwi ngurangi keborosamu Cahayu. Gak popo, anggotane iki marai ngokei cekelanku. Oh iya. Penake Cahayu. Ya. Sinambung Kadang Seniwati ingkang tasih legan single. Aku yo cek lega. Oh iya, Ding. Perawan kowe ya? Perawan apa bisa banter. Aku ki antri. Malah kowe mau. Ini perawan apa? Perawan kok bisa banter. Perawan ini. Aku lo nganggo irama, Mas. Ini perawan. Ini kan. Orang ngono. Was we, Kuwi ora perawan ning dol. Perawan apa? Nganggo irama, Mas. Pipis ora nanggone ning pesawat pipis, ning diskotik pipis, kon tempat dukem pipis. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun meten Kota Cilacap Jawa Tengah. Sampun Diayu Ragil Saputri Bogelwati. Pengendangnya mapan saiki. Nek iki munine piye? Kono Cek malu-malu nek aku munine cek malu-malu lho, Mbak. rada suwe nek iki. Ora kowe iki. Mbok incengi mesti. Aku gak ngrungokne gak sengaja ya, Dik. Wong ngantri ning kamar amane kok batinku suwi. Jebule alon-alon dicrit-crit ngono ben. Nek Ragil cek normal. Aman ya. Wilujeng dalu. Dhewe to, Mas. Wis. Ora iso. Ora iso. Mas Edi pengen ngrungokne sesuk. Kono mlebu rungokno ning nggon ngarep banter. Sinambung Kadang Seniwati. Made in Kota Wonogiri. Iki tenanan tanggapan rintisan ae. Kowe banter dhewe lho, Nis.
Amel si milikiti Bogelwati. Loh. Bola. Oh, kodok. Berarti sing mitut pono iki mau. Kowe tukang son kok gak seneng karo MC ki lakon apa? Urung bengi iki to. Wilujeng dalu Damel. Sugeng dalu Mas Bu. Nah, nek iki jak tertib. Terima kasih. Cari sopo? Alah aku yang ngrungokke. Aku tau krungu. Nak suruh wae siji-siji. Piye Mbak Eva? Ha iki kok sing sijine iki sing rada ngeri iki. Piye Mbak Eva? Rada horor iki. Amel ora ngono. Lah apa? Piye? Lho luwih dol saka Mbak Eva tiba. Amal jak tertib. Sinambung kadang Sriwati salajengipun made in Kota Wonogiri. Sanipun Dayu Anjar Setyawati. Bar kebobolan, bar kemalingan iki. Saiki Selamat malam Cayu. Selamat malam Mas. Piye kabare? Alhamdulillah baik. Anyar iki. Munine piye? Piye Mas? Kok iso ngono? Malah kaya grojokan bater. Ora. Kok ya wong marah kencing manis malah. Sesuk dipreksake. Wah, bengi iki lakone perpipisan. Sing elek dhewe kowe iki. Ora ngono. Lah piye? Klope ambak mangan dali waroki bongkel ati prayitno mijil sange. Tanah bumi sekawati Sragen Asri. Saya mau panggungan Moro Tresno Al Kali Trapoto ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng lelenggan kanthi contoh sinambung laras campur sari Moro Tresno Sukawati. Seseke dengki minyak sepining swasana kadang-kadang Mara Tresna badhe ngaturaken atur ampuka lumantar lelagon manut sing ibot. Yo ate
Belang, ayo sing koyo seragenan. Yang korambe yang ko aronawa kombe. Apuse. Yang korambe yang ko aronawa kombe. Temino kibe kubano kombe mboko yumano bungo awe ade. Temino kibe kubano kombe mboko yu awe. Hongke jombe riro, hongke riro, hongke jombe riro. Kowe ora isin. Lihat. Delok bojomu nek gak isin kowe iki. Kowe ora ngerti sing mburi ngampet lho. Rabe. Kita Iki kerja Mas. pisan kas Mas. Belang ayo. Rabe ayo kombe. Lihat kebun kuda penuh dengan buaya. Ada yang putih Tikus. dan ada yang merayap. Setiap hari kusiram semuanya mawar melatikus semuanya Mampus. Wes ora sanggo intro Mas. Sing hari kowe kuwi. kaya jenengan rapate apik to Mas. Sing Mosok, apik? Mas? Semuanya bagus. Oke, baik. Kok semua mampus. Yo. Spesial keluarga besar dari Madiun. Pak Haji Susilo. Asik. Yo talikane kowe ninggalke aku rambe-rambe rau abas milih tonone bibir jantungku rambe-rambe rau arep mangan sajake kaya ratoyan pengen ngombe rasane madeg ning gulu rambe-rambe rau Wong bagus tambange jiwa ragaku. Aja gawe bingung
banding kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku ingin mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Nggih, matur nuwun. Saya Mas. salut dengan kamu.